Assalamualaikum lur. Tiba nang Kabupaten Gresik iki ana warung prasmanan sing enak lan populer nang kene. Warung iki diarani warung pedes Simbok. Warung iki duwe lokasi parkir sing wompo banget lur. Warung iki berdiri mulai tahun 2019. Sing duwe warung iki jenenge Bu Nur Hamim. Warung iki lokasine nang Jalan Raya Tebaluan Kecamatan Duduk Sampeyan Kabupaten Gresik Jawa Timur. Sampeyan nak liwat kene langsung menggokne warung iki lur. Warung iki duwe bangunan mangan sing ombo banget. Mulai ana bangunan lesehan lan panggonan mejaan kursi. Sampeyan senengi manggon nang ndi. Lah nang kene iki tibake duwe aneka menu prasmanan sing lengkap lur. Nang kene iki ana mulai teko urap-urapan, mulai perkedel, mulai gimbal jagung, mulai aneka masakan laut lan aneka masakan olahan makanan tambak. Nang kene iki uga duwe aneka jenis olahan sayur lur. Mulai kari kikil, mulai kari ayam, ana lodeh kutuk, ana lodeh mangut, ana asam balungan, ana asam bandeng sampai asam buntut. Sop buntut ana kabeh nang kene iki. Lah nang kene iki sampean iso milih menu sesuai dengan selera sampean atau sesuai dengan kesukaan sampean nang kene iki. Lah warung pedes Simbok iki yo nyediakaken sego selubuk utawa sego putih sing sampean senengi. Sampean iso milih sak senenge sampean. Lah aku nang ngene iki menu favoritku cumi-cumi karo lodeh. Nek sampean seneng apa sak karo sampean milih menu sing disediakno warung iki dulur. Nang kene iki pokoke tak jamin mangan leko banget. Nah, kaya aku nang kene iki lodeh karo cumi-cumi iki wis masakan sing paling tak senengi nang kene iki. Lah nang kene iki pokoke menune akeh banget. Aneka menune iku pedes kabeh pokoke. Sampeyan nang kene iki doyan pedes cocok banget lur. Sampeyan nang kene iki langsung ae pesen mangan sing paling enak lan sambelé sampeyan tambahi dhewe nang kene iki. Selain duwe masakan khas sing enak lan pedes, tibake warung iki yo duwe jargon lur. Jargone gak mung sekedar jargon sing seperti warung-warung liyane. Warung iki jelas duwe jargon mantep rasane murah regane. Wis pokoke sampeyan nak mangan kene tak jaman gak rugi. Makanan kene iki recommended banget lur. Masih pedes tapi enak banget. Wes pokoknya sampeyan mangan kene jaman luwe kok lur. Mangan kene iki pokoke nagih banget menu-menu iki lho sing gara iki awak dhewe pengen tanduk maneh. Lah menu nang kene iki akeh banget pokoke sampeyan karo keluarga sampeyan karo kanca sampeyan nak mangan kene jelas tak jamin balik maneh lur. Kaya to aku iki nak mangan lodeh sampai kotos-kotos tak gaduh sampai entek bahkan sampai tak uyuh dudohe lur. Wes ya lur, aku tak pamit dhisik ya soalnya wetengku wis parek. Lan aja lali sampean nak liwat nang Jalan Raya Gresik iki sampean mampir lan menggok nang warung pedes Simbok. Wis pokoke tak jamin mantep lan nikmat. Matur suwun.